Selamat wos katon tejane yen mbrongka tan cara aduh wirakene sinawang tan nambe patut nyoto cetika berarti aduh las teriya tan lila isa sa rek mo pesane kelingan kadang sak lembar nimas kaya was kancetan rasa serupet tinku tansah kuwar iman was lumayan hamong nimas marah nih kae nyimpen wati di nganti besok ora bakal lali just kupuk kae kebak cerita pengawangi nganti gagat para
Estoque. Aku
aku aja ditinggali teh cokwater nanging aku wedi blok
pianado yen katulung nanging saka sajroning atimu gunku nandang tresno iki wis kinotret mung sak terbok lakoni ola sawah sapa ngendut ketan awan ati ngerti gak katrit noh